Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kados pundi pawartasipun para siswa pun, Mugi-mugi sedaya sedaya tansih mangke rahayu mboten wonten alangan setenggal menapa. Pramila semoga tansah nganjuk akan rawuh syukur kanthi maos kalimat tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Sakderengipun e, minangka wiwitanipun pasinaon ing dinten menika, sumangga dipun wiwiti kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Ing dinten menika, Bapak badhe ngandharaken materi bab paramo Sastra. Nah, kinten Tumrap siswa ingkang asli Ngayogyakarta sampun sedaya sampun nate sinau bab paramasastra niko. Ananging tumrap siswa ingkang saking luar pulau utawi saking Jawa provinsi Ngayogyakarta mbok menawi dereng nate mangertos menapa ingkang dipun sebab Inggandipun cepet nggih para masastra menika. Nah, tegesipun paramasastra inggih menika ngelmu ingkang nyinau bab aksara, wanda, tembung lan ukara. Ngelmu ingkang nyinau bab aksara, wanda, tembung lan ukara. Nah, menawi kajian terhakan mawi boso Indonesia, gih miniko, ilmu yang mempelajari tentang aksara, suku kata, kata dan kalimat. Oke, menawi aksoro, miniko sampun mengetahui sedoyo gih aksoro miniko menawi wonten Jawa wonten aksara Hana cara kolan sak panunggalanipun lajeng wanda menika suku kata nggih tembung tegasipun menawi basa Indonesia kata lan ukara menika dipun sebat kalimat mekaten ingkang dipun sebat parama sastro nah ing engjing menika ingkang badhe dipun sinaoni Inggih menika bab tembung utawi kata. Nah, miturut golonganipun nggih, menawi miturut golongananipun, tembung menika wonten sedasa. Nggih, wonten sedasa. Menapa kemawon tembung-tembung menika ingkang sepisan inggih menika ingkang disebut tembung aran tembung aran utawi kata benda nah tembung aran utawi kata benda meniko tuladhani pun menikot menopo konton mejo kursi gunung sekolah papan tulis lansak panunggalani pun lah menikot ingkang dipun sebut tembung aran nah Kula kinten uh, sedaya saged mangertos nggih. Pados tuladha piyambak menapa tuladhanipun tembung aran menika. Nah, nomor kalih. Kula ambali malih nggih, ingkang pesen wau tembung aran. Lah, nomor kalih tembung menopo, Nomor kalih nggih menika ingkang dipun sebat tembung kriya. tembung kriya menika menopo menawi wonten basa Indonesia tembung kriya menika sami kalian kata kerja kata kerja inggih menika tembung ingkang wasipun menika ateges makario utawi nindakaken pakarian nah contohnya apa contohnya ana tembung maca nah, membaca turu nah turu sanajan meneng wae ananging iku uga dipun sebut tembung kriya dandan Lanca panunggalanipun. sumangga patos contoh piyambak ingkang setunggal tembung aran ingkang pengkaleh tembung kriya Ingkang nomor 3 inggih menika ingkang dipun sebat tembung sesulih utawi kata ganti. Kowe, aku, dheweke. Nah, iku ingkang dipun sebat tembung sesulih, kata ganti. Nah, nomor 4 menopo, Nah, iki iki sering iki. Mana we wonten ing sekolah, kabeh mrih wis tau nek sekolah kabeh mesti nganggo sangu, ada nah, duwe sangu. Tapi nah, ana wilangane, kuwi ana itungane. Nah, misale sangu 2000, 3000, 4000, 5000. Nah, kuwi ning kono kuwi ya kuwi ana utawa kuwi tuladha bentuk tembung wilangan. utawa kata bilangan. Nah, tembung wilangan ono telu enam pitu sewu ronge wu limange wulan sak panunggalane lagu yang disebut tembung wilangan. Nah, diling-ling yo nomor si jemu tembung aran nomor loro tembung krio nomor telu tembung sesuleh nomor papat tembung wilangan kata bilangan. Nah, Terus nomor 5 Nah, ini. Tembung kahanan. Utawi watak utawa tembung sifat. Contoh. Contohnya apa? Nah, nah ini ditulis. Ono tembung misalnya elek. Lawan elek? Apik. Nah, ono meneh. Kuru. Nah, kosok balenya kuru? Apa? Lemu betul. Nah, Iki contohnya tembung kahanan. Lah, wes limo, tadi saya kurang lima meneh. Apa meneh? Nomor enam. Tembung panerang wa siso utawa keterangan. Tembung penerang wa utawa keterangan. Nah, contohnya kidul. Nah, lihat ini kidul apa meneh? arah mata angin ku lo kidul ana lor kulon wetan lan sak panunggalane ana meneh contone kono nah nek, kono berarti ana kosok balene kene ana sore nah nek sore apa wae bengi esok awan lan sak panunga lane wis ana 6 aran kriya sesulih wilangan, kahanan lan tembung penerang wa seso. Lah, nomor pitu. Tembung ancer-ancer menawi wonten ing basa Indonesia sinebut kata depan. Nah. contohnya apa? Nah, misale iki. Soko, ing dening misale Aku soko Jakarta, aku soko Jakarta. Nah, soko kuwi kalebu tembung ancer ancer. Tula doliyane umpamaane ing ngarep ing mburi. Nah, ing nah, kuwi kalebu tembung ancer ancer. Wis pitu. esek kurang telu meneh. Lah, sing nomor 8 apa? Nah, nomor 8 yaiku tembung panyilah kata sandhang. Contohnya apa? Misalnya ana Sang Kancil, Sang Resi, Sang Guru misalnya. Nah, kuwi ya sang, yaitu ono meneh yang, ono meneh si. Tuladane kae si ngantuan kayak kok nek mlebu telat na misale si sang yang lan sak panunggalane nah nomor songo tembung pangiket kata penghubung contohnya apa lan nanging a margo lan sak panunggalane misale Aku lan kowe, naland uwi kalebu tembung pangiket. Tembung pangiket kuwi menawi wonten ing Indonesia pun dan serta karena dan sebagainya. Nah, ingkang pungkasan yang terakhir nggih menika ingkang dipun sebat tembung Panguboh, utawi tembung lo, atau dalam bahasa Indonesia disebut dengan kata seru. Aduh, astagfirullahaladzim misalnya seperti itu, ya itu adalah contoh-contoh tembung panguboh utawa tembung lo. Nah, dieling eling yo. Golongan yang tembung ana ing basa Jawa kuwi cacai ana 10 tembung aran kriya sesulih wilangan kahanan panerang ancer-ancer tembung panilah tembung paniket lan tembung panuhuh cacai ana ana bir mau Ka ana 10 Nah, iki dieling-eling temenan iki. Kang mergane apa? Iki minangka dasar kanggo pasinaon basa Jawa. Nah. Kejaba golonganing tembung ingkang cacahé ana 10 mau. Nah. Tembung kuwi miturut dabukane pun ya. tembung miturut pun utawa menawi wonten Indonesia berdasar pada pembentukannya. Nah, miturut pun menika wonten kalih. Menopo ingkang setunggal inggih menika tembung linggo utawa kata dasar. Nah, tembung linggo utawi kata dasar. Tembung lingga menika menapa? Tembung ingkang dereng owah saking asalipun, kata asli. Nah, dadi urung ana tambah-tambhane, urung ana imbuhane, urung ana prefek, urung ana prefek, urung ana akhiran lan sak panunggalane. Tuladhane apa? Meja, sapu, tangan, awak, tangan, sikil lan sak panunggalane. Nah, nomor 2 Nah, miturut dabukane pun nggih ana loro. Nomor siji mau tembung linggo. Nah, nomor loro, nah iki ana dasar utawa ana asal. Lah, nomor loro tembung andahan. Nah, wis owah. Nek tembung linggo mau durung owah. Yen tembung andahan wis ana owah-owahane. Misale tuladha tembung linggo mau mejo. yang jadi tembung andan jadi kepiye mejo misalnya jadi mejane tambahi ater ater eh kok ater ater panambang e eh, mejo jadi mejane gowo gowo itu ya gowo to nah di gowo. ditambahi ater ater di jadi di gowo sekot tembung linggo gowo tambahi ater-ater di dadi digowo. Tuladha liyane ana nyapu lan contone golek dhewe. Nah, kula kinten materi wonten ing dinten menika cekap semanten rumiyin. Nah, kanggo tuladha wonten ing dalem, kanggo sinau ana ing omah. Nah, coba menika wonten tugas dipun garap nggih lajeng minggu menika kedah dipun presentasekaken, kedah dipun utawi ngeten mawon. Mangke sedaya kedah damel e, tugas menika lajeng sak mangke dipun rembak sesarengan. dipun diskusikan didiskusikan wonten ing panggihan salajengipun. Tugasipun menapa? Nah iki kapadosno artikel saking maneka sumber golek artikel dari berbagai sumber. Internet keno soko ariwarti keno majalah keno kalawarti keno golek artikel banjur artikel mau kae dipun klasifikasikan ditulis golongan yang tembung pun ingkang kalebu tembung kriya sing endi tembung aran sing endi eh, tembung pun lan sana pun sepun dipun serat sedayanipun mekaten nggih dados ampun cupe tugas menika kedah dipun Se lajeng ing pepanggian sak ngejengipun ing sakangke dipun rembak sesarengan. Kula Kiten cekap semanten wonten ing pepanggian injing menika mugi-mugi wonten pepanggian candhakipun sedaya tanansah manggih rahayu lan sedaya tansansah sehat ampun supe wonten ing situasi ingkang ratus mekaten wonten ing kank mangsa pandemi, Ampun coba nge, itu pun terapakan e, prokes, standar prokes itu pun uh, e, pun masker pakai masker kalau kemana-mana jangan lupa memakai masker jangan lupa sering cuci tangan ampun supe ini akan hand sanitizer cekap semantan memanggil dan menikah mugi sakit penanggih wonton pepanggian canda pun Bapak, Bung Kasih, Bila Yotai Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.